Pak, asmane sinten panjenengan? Suraji. Pak Suraji, daleme Jogoloyo. Jogoloyo. Nggih. Niki napa niki? Kirim doa kangge bapak, emak, bapak mertua, ibu mertua. Oh, sing diseratan mriki niki. Nggih, niku nama. Masya Allah, kowe ngerti dhewe. Delok. Lho. Lho. Niki iki janjine Gusti Allah. Nggih. Aku maringi kae sapa mong Bu sapa mong? Bu Al. Nggih. Aku maringi Bu Al langsung dijoli karo pangeran iki. Ra ngandel ngono ku sampean. Lho, ngene iki tenanan. Masya Allah, nggih kula tampi Pak nggih. Matur sembah nuwun. Pripun? Selawatan. Oh jenengan badhe selawatan. Dandutan sakit selawatan. Wah. Ayo, nggih. Asmane sinten mau panggilane? Suraji. Pak Su, Suraji. Pak Suraji. Daleme pundi? Jogoloyo. Jogoloyo. Rombongan apa kalih sinten mriki Kula jenengan? kiambekan. Kiambekan. Kula bojo kula kajeng tumut kula mboten wantin mripat kula mboten awas. Oh, sakjane garwane badhe tumut tapi mboten wani soalnya mboten awas. Lah mak sareng-sareng mangke kan enten tanggine enten sing mriki to? Enten rombongan saelep wau. Oh, lha nggih mangke sareng-sareng kalih niku jenengan ngetutno. Putune pinten putune? 3. Namine sinten mawon putu telu niku? Putu. Lah nggih sinten namine? Miftahul Huda. Miftahul Huda, Fajar. Fajar. Lina. Kok iso putune dhewe lali jenenge. Pinten sinten? Miftahul Huda, Fajar, Lina. Apunten kula tanglet ngeten niki kersane lek panjenengan donga niku kalih disebut namine putune dikhususi ngoten. Nggih. Jenengan biyen nate nyanyi dangdut. Nggih, mboten nate, tibaan. Oh, tibaan. Nggih. Terus saged lagu dangdut. Saged didalela saged. Ayo. Nggih. Cobi jenengan badhe nyanyi napa saniki jajal? Selawatan apa la idalela? Nyanyi Dalaila, ayo liyane meneng iki. Dalaila. Ayo. Liyane meneng, awas kapan ngomong. Gak asik nek sampean ngomongku gak asik, meneng. Sampun. Ayo. Anak Adam nggih. Hah? Anak Adam lagu. Nah, ya anak iblis mosok nggih anak Adam kok. Nggih Bapak, maksudnya enten lagu anak Adam. Nggih. Pripun cobi. Marilah kita umat manusia semua anak Adam dan Hawa menjalani perintah yang kuasa serta menghindari larangannya. Masya Allah. Semua yang di dunia ini kelak akan terbenang kembali sebelum datang ajalnya diri. Taatlah pada perintah ilahi untuk satu bekal di akhir nanti. Tuhan pengasih bagi penyayang, tak pilih kasih, tak pandang sayang. Masya Allah. Setiap jejak langkah perbuatan pasti akan mendapat balasan. Ya Allah. Loh, nek lagune wong biyen niku, lagune iku penuh makna. Koyo ngene iki kan lagu pitutur asline. Ngelingno kematian ben parek karo pangeran. Wong saiki lagu ora ngono. Buka titik. Apa ngono kuwi? Nek kaya lagu-lagu ngene iki kan memang lagunya lagu nasihat, kaya siksa kubur bareng ngono kuwi. Lagu-lagu nasihat. Lagu biyen lagune Ida Laila. Yo, jenengan patah hafal nggih? Ida Laila terus sinten melih sing saged? Mbok ati lagune Padang Bulan.
Maksudnya Tombo Ati lagune Padang Bulan apa Artine pripun? Tombo Ati lagune Padang Bulan. Lagu Padang Bulan. Kados pripun? Kados pripun? Sallallahu Nabi Muhammad. Laleh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama bi ilmilai salatan taimatan bitawami mulkilai salatan taimatan bitawami mulkilai. Masya Allah. Tombo ati iku limo sawarnane maca Quran angen-angen samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu angkang soleh kumpulono kaping papat wetenge kudu kang luwe kaping lima dikir wangi ingkang suwe salah sijine sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah ngijabai insya Allah Gusti Allah ngijabai. Masya Allah. Luar biasa Bapak. Jenengan biasa adzan kali pujian nggih? Adzan pujian. Nah, ten masjid napa ten musala? Sholat. Biasane subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Subuh, maghrib. Subuh, maghrib. Zuhur niku kalau kasih payah macul. Oh, nek zuhur payah. Nggih. Subuh, maghrib, biasa adzan pujian nggih. Biasane nek pujian ngangge niki barang niku. Kan enten la ilaha illallah. Al-Malikul Hakul Mubin. Oh, nggih. Lagu Idalailan. Napa di? Kok Idalailan neh? Lagune. Masya Allah, pun cekap Bapak, cekap insyaallah mangke kepanggih melih aku. Masya Allah luar biasa. Niki Bapak niki biasa adzan sak pujiane. Subhanallah. Allahil adzim. Nggih, ngapunten mboten gadah untu kula. Kula mboten tanglet untu lho jenengan dhewe sing cerita. Nggih. Nggih, sedaya mangke nggih kados jenengan, sedaya padha mawon. Nggih. Ya Allah, pun matur suwun. Nggih. Kula paringi kenang-kenangan sarung. Niki sarunge sik to kata-kata kok. Nah, niki sarung mangga tradisi. Saya niki gamelnya enak, empuk, enak. Ayo kata-kata sarung mangga, monggo Pak. Sarung mangga, sarungnya Aba Anja. Sarung dipakai sholat, rasanya enak. Sarung mangga, sarungnya Aba Anja. Sarungnya dipakai sholat, rasanya enak. Mangganya di pohon. Berarti di dalam sarung sudah tidak ada mangganya. Matur suwun Bapak nggih. Nggih, nggih kula tampi. Nggih, matur suwun Bapak. Duwe tangga. Welek kelakuane. Sampean wis berusaha apik, tapi wonge lho gak gelem apik ambek sampean. Ditakoni yo melengos. Diuluki salam lho gak jawab. Wonge duwe gawe ping 5 lho, sampean bowuh terus. Lho giliran sampean duwe gawe sepisan tok lho dekne gak bowuh. Wonten mboten tangga ngoten niku? Ana, ketoke wonge teko iki wonge rada lemu pokoke. Sampeyan duwe tangga ngono kelakuane lho, sampeyan tetep apik nang wong iku. Iku arane sampeyan wong apik. Ngono Bu. Dadi prinsipe wong apik iku ngene. Ana wong apik
diapiki, ana wong elek diapiki. Ayo nyaut. Wong apik, wong elek. Nah, top seneng aku. Tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, dulur apik, dulur elek, bojo apik, bojo elek. Kok dijolno? Diapiki. Ngeten lho. Bojo apik diapiki. Nggih. Bojo apik niku durung diapiki ae lho wis apik. Apa maneh diapiki? Ya tambah apik. Bojo elek diapiki. Iya, aja sampai dieleki. Bojo elek lho durung dieleki lho wis elek. Ndah niyo dieleki tambah yo gak nurokno wong. Oh, wong apik niku kaya uyah. Uyah niku asin. Wong sak donya ya setuju ngarani uyah asin. Soale uyah iku asine asli. Buktine diasini uyah yo asin, mas yo gak diasini uyah tetep asin. Uyah gak tau mikir. Aku lek diasini yo gelem asin aku, lek gak diasini yo moh kon asin. Gak ono lek gak uyah gawe BH. Nah, aku nek diapiki yo apik. Lek nek kono gak gelem apik nang aku dikoken apik nang dekne. Cek enake. Enten mboten sing ngoten niku? Enten. Lha iku wonge lungguhe sembujung iku. Wah, aku dikongkon apik terus nang dekne. Lho dekne gak gelem apik nang aku. Iki lho sing garai wong apik suwe mundhake. Mergo wong pundi niki, Wong? Wong mojo dadi wong pelemahan iku gayane cuma gelem ngapiki wong apik tok. Gak gelem ngapiki wong elek. Mulane wong apik iku ya gak tambah-tambah suwe mundhake. Wong sampean iku cuma gelem ngapiki wong apik, gak gelem ngapiki wong elek. Padahal wong sing asli apik iku wong apik ya diapiki, wong elek ya diapiki. Diapiki wong yang bales apik, dieleki wong yang bales apik. Lah sampean kudu ngerti, sing diterima Gusti Allah iku sing apike asli. Lek gak asli, gak diterima ambek Gusti Allah. Lek palsu, gak payu nang ngersane Gusti Allah. Ana donya ya ngono, rata-rata sing payu iku ya sing asli kok ternyata. Nek palsu ya gak payu. Lho koyok sertifikat iku sing payu ya sertifikat asli. Nek palsu gak payu. KTP sing payu ya KTP asli. Nek palsu gak payu. Dhuwit sing payu ya dhuwit asli. Nek palsu gak payu. Kiai sing payu ya kiai asli. Nek palsu Nih, ya pisan pindho diundang. Akhire konangan. Tibake duduk kiai. Lah wong gak tau mondok. Lah wong gak iso ngaji. Ngono kok diundang pengajian. Lah wong-wong kan yo sadar to akhire. Tibake gak tau mondok. Tibake gak iso ngaji, cuma pinter ngomong, cuma pinter ngoceh. Ancene enak omongane. Ancene pinter ngoceh, tapi gak berbobot, gak bermutu, gak ono ilmune. Ya kapok ya wong ngundang. Tiwas bondo gak rupa. Rumangsane enteng to piye nggih pengajian. Akeh bandane. Ra ngandel hitung. Panggunge piro? Ayo to, panggunge, sound sisteme, shootinge, keamanane, konsumsine, MC-ne, korie, solawatane, lho akeh. Dadi entek wis kuwi rasa dibahas. Lah nek ora rupa, ora ngasilno ilmu, ora ngasilno hikmah, ya rugi tiwas bondo ora rupa. Mari pengajian ya kudu oleh hikmah, oleh ilmu, oleh barokah. Ngono. Nek konangan tibake palsu. Prei kok sing kate ngundang ya males. No. Nek asli ya awet.
Halo? Ya walaupun kadang-kadang ono pengecualian bu likulli syai'in mustasnaya, segala sesuatu itu ada pengecualian. Kadang-kadang ono sing asli malah gak payu, payuan sing palsu. Contohnya untu ki aneh kok. Sing asli lo malah gak payu. Sing payu lah untu palsu toh. Mulane sampean gak usah ngelumpukno untu asli, gak usah. Gaya apa mbok koleksi wong gak payu. Payu sing palsu nek iku. Wong ana wong untune bogang ya mara dokter gigi. Karepe njaluk ditambah, Pak Dokter nyun tulung ditambah untu kula. Mbek doktere diomongi. Tak pasangi untu asli nggih. Kaget wonge. Lho Pak Dokter kok enggak ada? Iya tanggoku wingi mati. Untune protol lali ra tak balekno. Tak pasang nang nggonmu gelem ta ora? Ya mau. Nah wis, wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Berarti kula sampean ki butuh wong elek. Gawe apa? Gawe praktek. Yo. Lah nek gak ana wong elek, prakteke ya apa ngapiki wong elek? Wong eleke gak ana. Mulane Gusti Allah janji, umpama ya donya iki isine wong apik kabeh. Gusti Allah tetep gawe wong elek. Umpama donya iku isine wong apik tok. Gusti Allah tetep gawe wong elek. Mulane wong elek iku hukume wajib ana. Ki praktek. Kudu ana. Lah nek gak ana wong elek prakteke ya apa? Mulane ya. Sampeyan duwe tangga nang elek kelakuane. Wis aja atik mangkel. Disyukuri, alhamdulillah tangga ngene iki kena tak gawe praktek. Lho sampean iki ketok apike temen lek sampean duweleki gak karuan ambek tangga tapi sampean tetep apik. Ngono lho, disyukuri. Sak lingkungan kok eneng sing wong elek pitu, alhamdulillah. Prakteke tambah penak akeh halate. Bu. Sampeyan umpama di bojo nang kelakuane elek. Wong lanang nang ngamukan diladeni iki yo angel lho, rewel. Atik nyengit kereng, medit pisan. Duit blonjo wis dikekno sampeyan lho dijaluk meneh. Ngono ku sampean alhamdulillah ingon-ingon ngene iki kena tak nggo praktek. Ngoten Bu nggih? Bu, sampeyan ketok kualitas sebagai istri solihah, kowe nek sampean duwe bojo sing kelakuane elek. Ya wong lanang model kaya mang lho, brengsek ngono. Tapi sampeyan tetep bisa memberikan pelayanan terbaik. Jos sampeyan. Istri solihah tenan. Lah nek misale yo sampeyan iso dadi istri yang baik, ancene bojomu top, bojomu apik. Penyayang, pengertian, tanggung jawab, loman. Nih sampean kepengin apa dituruti, njaluk apa dikei, kaya aku ngene wonge misale. Umpamane, lo sampean bisa menjadi istri yang baik, ya pantes sae emang suamimu kayak gitu. Wajar dong. Tapi nek bojomu brengsek kaya Raja Firaun, tapi sampean tetap bisa memberikan pelayanan terbaik. Top sampean. Iku wong wedok sing sok swargane padha karo Sayyidah Asiyah binti Muzahim. Masya Allah. Misalnya sampean di bojo nang ngono tenan, Bu. Kelakuane welek, ngamukan, kereng, medit nang moroan tangan. Mbok apano, Bu? Ngono sampean. Mulane kula nggih mboten kaget ana pengajian ana sing nyumet mercon nang ngarepe panggung. Bareng ngono ku ya wis pancen kudu enek ngono kuwi. Heeh. Kok iso ora mikir ngono.
Lho kuwi nek terus gek meng sing munggahno panggung meng pira? Lah nek misale pas ciu kena meripat terus piye? Mengakibatkan kebutaan terus piye? Ayo. Mbok yo rontok mikir. Kono lho non dhuwur kono sing kira-kira ora membahayakan. Ngono. Sakjane nek kembang api ngono rontok lumrah. Nek mercon iku kan ana unsur membahayakan to. Nggih napa mboten? Korbane nggih pun kathah wong nyumet mercon tangane prutul. Manfaate apa jejal? Ya padha-padha timbangane mbok nggih tuku mercon, duweke kekno cah yatim ganjaran tok. Ngono. Jajal diangen-angen, kuwi mubazir ngono kuwi. Tur bahaya. Disumet nang ngarep kene pisan. Ayo coba. Monggo to Tobi dipanggale lek ape nglakoni apa-apa ki kira-kira membahayakan apa ora. Nek madharat dampaknya ya aja. Nek kira-kira gak enek manfaate, mubazir nggo apa to? Ya atuk digawe sing manfaat. Jajal to diangen-angen. Diangen-angen jajal. Pun, yo niku anu mawon, masukan mawon nyun pangapunten nggih. Masukan mawon. Koyok guru niku lho. Guru niku nggih butuh bocah bodho. Guru iki butuh murid sing bodho. Nggih apa? Nggih praktek. Guru iku ketok kualitase nek iso minterno bocah bodho. Ana bocah ki asale oon. Kaya ponakanmu iku. Terus diulang karo guru, akhirnya dadi pinter. Ketok tenan kualitase guru. Ngono. Paham to ora to iki? Nah, ngono. Nggih. Kula dhewe ngeten iki ngaji ceramah ya butuh jamaah sing oon-oon ngono kuwi. Nggih apa? Nggih praktek. Ceramah kula berhasil. Niku nek asale ana wong niku ora ngerti. Plonga-plongo. Bar tak ceramahi terus paham. Oh, berarti berhasil aku. Mulane sampean gelem teko iki aku matur suwun. Alhamdulillah kena tak ge praktek. Lho nggih matur suwun terutama sing ndoprok-ndoprok niku nggih. Matur suwun. Kehadirane jenengan kena tak nggo praktek. Lah nek sing nang panggung-panggung aku ora butuh wong ngene-ngene iki. Lah mosok wong ngene-ngene iki kena diceramahi, ora kena. Mergo apa? Pinter-pinter. Nek wong pinter iki mosok gelem diceramahi. Angel ngandani wong pinter angel, penak ngandani wong oon-oon ngono kuwi. Mulane urusan kuwi karo jenengan, sorry ya, aku nggak ada urusan sama kalian. Monggo sampean medun nggak apa-apa. Wong aku urusanku karo sing ndoprok iki. Jenengan mboten usah cilik ati, walaupun ndoprok nang ngisor, ngantek bokonge dekok. Lungguh gronjalak, lungguh grogalan dan menghadapi tantangan yang berbahaya, menghadapi ancaman orang-orang. Ketoke trimo diklimpruk-klimprukno. Kaya-kaya ngene iki ya sing nanggone panggung luwih apik, luwih mulya, luwih terhormat timbangane sing ndoprokno ngisor. Tapi dalam pandangan Allah belum tentu yang di panggung ini lebih baik daripada sing ngelempoh-ngelempohno ngisor. Apa kan? Lo bisa jadi hakikatnya dalam pandangan Allah yang doprok ngelempoh nang ngisor iki luwih elek. Ngono, ora ngerti kok ya. Bu. Padha karo dokter iku butuh wong lara, Bu. Go apa? Gawe praktek. Lha rumangsane sampean wong lara iki ra kanggo. Penting wong lara iki penting. Dokter iku iso tambah ilmune. Ya mergo enek wong lara iku tambah ilmune dokter. Gara-gara ana wong lara, mulane dokter nek ditekani wong lara gak murang-muring. Masa ana dokter ditekani wong lara kok ngamuk, kone nek waras gak tau mrene. Nek gering demek-demek mrene. Mboten enten dokter ditekani wong lara yang guyu kok. Lho sampean, Pak. Monggo-monggo pinara. Kok dangu mboten mriki. Napa Pak sing sakit Pak? Niki lho Pak dokter kok
nganu niki kok kaku, gak kena ditekuk. Gulune pikirane kok. Wis dikai obat. Niki diombe sedina ping 3. Mangke nek obate wis entek kok sik gurung kena ditekuk ya. Mrene maneh ngono. Masa ana dokter ngekek obatnya iki omben terakhir iki aja tek mrene maneh. Enggak, weneng. Dadi wong lara iki penting. Malah dokter iku iso mundhak ekonomine ya gara-gara wong lara. Lho nggih to? Dokter meningkat ekonomine ya gara-gara wong lara. Bangun omah apik ternyata urunane wong gering. Sing rada nemeni dokter sing kerjane no rumah sakit jiwa. Kayak tuku mobil bareng ya subsidi kanggone wong gendeng-gendeng. Ya Allah. Lha artine apa? Wong niku kabeh padha pentinge, ngono lho. Mergo ana wong lara, akhirnya terus ana pabrik obat-obatan, pabrik farmasi. Mergo ana wong lara, akhirnya terus ana sekolah kesehatan, sekolah kedokteran. Ngono Gusti Allah lek gawe tatanane donya iki. Mulane sing teko nduk kene iki kabeh wong penting, gak ono sing gak penting. Lho nggih, tukang son penting. Niki gak ono tukang sone. Aku kok nyeramai wong sakmene akeh, ya pedhot intil-intilku. Penting matur suwun tukang son, jasane jenengan. Pemane ge pengajian, kortingan, ganjaran, barokah insyaallah. Sound system dudu son horeg. Ojo salah lho, nek son horeg nek wis dibicarakan oleh ulama yang berkompetensi di bidangnya masalah hukum ya wis kita manut. Ono. Kula sampean wis rasa bahas kuwi. Lah pripun? Lha delok to ngrusak napa mboten? Madharat napa mboten? Mboten, bahayakno napa mboten? Wis napa mawon niku asline nek madharat membahayakan niku mesti diharamno. Apa wae? Kalau itu madharat membahayakan. Dan tapi lek manfaat dianjurkan. Intine ten mriku. Pun enten sing pakare enten sing bidange kok. Kula jenengan yo manut. Niku basul masail ini rumangsamu amukan ngono to piye? Niku yo kiai-kiai top niku, referensine kitab-kitab hukum-hukum wis mateng tenanan wani mutusno ngoten niku. Kula sampean yo manut wong kula sampean wong oon kok. Lho nggih to? Wis ngene iki. Pun pireng to ngeten iki cetha to? Yo nemen cethane enake ngene sone yo. Pun yo penting nek kangge pengajian model ngeten iki. Piye gak nek sone yo pedhot intil-intilku. Tukang lampu penting. Niki nek gak enek lampune. Ya kaya pengajian alam kubur. Keamanan penting, matur suwun sahabat-sahabat Banser. Bapak-bapak TNI Polri, matur suwun penting. Aku gak dikawal. Lembut to. Wong rondo-rondo ki nek ketok aku piye ngono modele. Kudu nyetoti ae ngono. Mesti keplok-keplok iki lho wonge. Ning kabeh sing ana kene iki yo penting. Jenengan sedaya penting. Umpama ora enek jenengan, aku kon ceramah dhewe ana kene, gendeng aku. Matur suwun jenengan menyelamatkan saya dari kegendengan. Loh, Bu, ngene Bu. Kene apa kok dikongkon dadi wong apik? Soale kula sampean nang donya iki ora sak teruse. Mboten diluk nang donya iki mekan. Jare wong tuwa biyen ya apa? Koyok mampir ngombe. Diluk nang donya. Diluk. Pak Lurah pundi Pak Lurah? Oh nggih. Pak Lurah Pleman nggih Pak Lurah. Niki diluk engkas ya kapundhut. Nggih. Lho urip nang donya sediluk kok. Kabeh ya diluk engkas. Kula nggih diluk engkas padha ae, tapi dhisik Pak Lurah. Lho pancene urip ten donya sediluk, ngoten lho maksud kula.
Dibanding urip sing sejati, urip tenanan benjing ten akhirat. Ngono lho. Kok salah paham? Sapa sing ngomong dongakno? Didongakno ora didongakno tetep mati, tetep mati. Sing guyuhi tambah. Lho ngoten lho Bu. Lho nang donya niki namung sekedap kok. Gelem ra gelem kula sampean dipindah. Gelem ra gelem dipindah. Ten pundi? Ten alam barzakh. Alam kubur. Lah nokono engko sing apik-apik ngelumpuk padha apike. Sing elek-elek ngelumpuk padha eleke. Lek ten donya niki kan sik dicampur to. Sik diulet kok. Nek nang donya ki wong apik ambek wong elek ya diulet sikan. Campur, tapi benjing ten alam kubur ning alam barzakh pisah. Wong apik ambek wong elek ra iso kumpul. Mulane kula jenengan sak keluarga kon dadi apik kabeh supaya kumpul terus nang donya kumpul, nang alam kubur kumpul sampai tekan swarga kumpul. Aturane ngoten ten mriku. Sing apik-apik niku didelekno tempat penampungan sementara. Namine Raudhatun min Riyadil Jinan. Taman-taman swarga. Ngoten sing elek-elek didelekno nggone tempat penampungan sementara namine Hufratun min Hufarin Niron. Jurang-jurang neraka. Dereng dilebokno neraka. Nerakane sing tenanan ya sok nek mari kiamat. Tapi kuwi wis didelok nduk jurang-jurange. Dadi meneh lek nglebokno neraka enak kari nyuthiki ngene. Wong nek padha apike ya seneng no alam kubur ya ketemu sak dulure, sak keluargane nang apik kabeh. Ya ngumpul ten mriku. Ketemu ten mriku sing penting padha apike. Lah no alam kubur niku acarane apa? Ngenteni dina kiamat. Lah sampean cek gak bosen nduk kono meneh dikongkon jalan-jalan. Mbah kaya gak percaya ngono tak omong. Ya metuki keluargane. Lih, sampean lak gadah mbah. Nggih mboten? Mbahe sampean lak gadah mbah. Sampean wis tau ketemu mbahe mbah sampean. Nah, meneh dilungkas. Mosok gak kepengin ketemu? Lha terus mbah sampean niku ya duwe mbah. Iku jenenge mbah sampean. Lho, mbah sampean niku ya duwe mbah. Iku arane mbah sampean. Sampe nak durung tau ketemu sih. Meneh ndok kono ketemu. Wong sidok iki angele kok ngomong Mojodadi. Wong Mojodadi jenengan lak nate ziarah ten kene wali-wali nika nggih. Oh, sampean mek ketemu pesareane tok. Mek petuk kuburane tok. Benjing ten alam kubur, petuk wonge langsung. Saged. Lah terus ya apa carane? Leh aja kuwatir, napa kono sampean disiapi kendaraan. Lek ten swarga niku kendaraane buruk. Lek ten alam kubur kendaraane rupa manuk. Kok manuke sapa? Manuk rupane ijo. Ibu-ibuane wong ngomong manuk terus ngono pikirane kok. Manuk asli, Bu. Kendaraan ten alam kubur niku rupa manuk, rupane ijo. Terus gede manuke. Dodone bolong, sedeng sampean. Engko sampean numpakno kono, pengen nondi sampean diterno. Lah iki ning sak bojone wis padha matine, padha apike. Ya seneng numpak manuk wong loro. Tamasya rekreasi. Pengen nondi diterno sampean. Nah aku misalnya pengen petuk mbahku, tapi aku ora roh alamate. No kono ono pendampinge, sampean dikei pelayan jenenge malaikat surur. Iki sing ngeterno sampean nondi. Aja kuwatir, malaikat surur wis pengalaman daerah kono. Ya muga-muga padha apike. Seneng niki enten rondo niki. Dinteni bojone wisan.
Kok suwe rong rene-rene ngono. Modele kok ora patek pengen nyusul ngono sampean. Ngono jere seneng. Nah, sing nakal-nakal didekek ning jurang-jurang neraka. Sapa wae sine nduk kono? Siji, wong Islam sing nakal. Loro, wong kafir-kafir. Telu, wong Islam sing gak nakal tapi duwe urusan durung diberesi kedisian mati. Contone duwe utang. Ana wong Islam apik duwe utang durung dilunasi kedisian mati, utange gak dilunasi. Iki lagi mlebu alam kubur, lagi mlebu alam barzah, langsung ditangkep keamanan kono. Nggih. Nek kono ya ana keamanane. Tangkep keamanan kono, dilebokno penjara. Ora diculno ngenteni sidang. Padahal Gusti Allah membuka persidangan niku benjing ten akhirat. Ten alam kubur niku mboten enten persidangan. Infone ngono. Sidangnya niku benjing ten akhirat. Alam kubur niku dereng alam keputusan. Alam kubur niku alam administrasi, dereng keputusan. Gusti Allah ndamel alam kubur niku bentuk cinta kasih sayang kawelesane Gusti Allah ten kawulane. Artine ngeten, alam kubur dereng alam keputusan niku artine ngeten. Nasibe penduduk alam kubur niku tasik saged didandani. Asale nampa siksa iso bebas teko siksa. Tasik saged didandani, tasik. Lah sing iso dandani anak putune sing sik nang donya. Taman menenge ngaget kok kaya ndek utang ngono model wedi ngono ketoke. Nggih. Nggih. Nasibe wong ten gene alam kubur niku tasik saged didandani. Dadi umpamane no alam kubur kok disiksa, saged didandani bebas teko siksa. Sapa sing bebasno? Anak putune sing sik nang donya. Ngono lho, Bu. Ana wong dipenjara ning alam kubur, iso dibebasno. Sapa sing bebasno? Anak putune sing sik nang donya. Kaya mang lho. Wong mati duwe utang, durung diberesi, dipenjara no alam kubur. Ora ditokno, ora diculno, ngenteni kiamat. Iki ora wong biasa tok. Ana wong mati syahid ya. Ya mati syahid niku apik-apike kematian. Niku sedaya dosane di ngapura Gusti Allah. Tapi kok wong yang duwe utang urung diberesi di penjara. Padahal matine mati syahid. Apa maneh matimu ora patek syahid? Halo? Dilanjut mboten niki? Nah, kecuali lek duwe anak, lagi lek pentinge duwe anak solih solihah. Anak nek solih solihah kan iso mikir nasibe wong tuwa. Bapakne wis kapundhut ngono ku. Anake mikir, bapak pun sedo, bapakku wis kapundhut. Bapakku biyen nalika sik urip nyambut gawe karo Pak D. Kok nang bapak duwe utang Pak D. Mungkin lek nyeluk Pak D ta paman? Gayamu om apa omplong. Engko nang bapak ki duwe utang Pak D, gorong disauri. Akhire metuki Pak D-ne. Pak D, apa nak? Bapak biyen lak kerja karo sampean Pak D. Iya nak. Lah saiki bapak wis kapundhut Pak D, aku kok kuwatir bapak duwe utang sampean. Iya nak, ancene bapakmu duwe utang Pak D. Wis sampean kok meneng ae Pak D, gak ngomong aku. Enak awakmu tak omong iku ya nek percaya, nek gak percaya. Ya aja ngono Pak D. Akeh Pak D utange bapak. Ya 50 juta. Taman ikhlasno ta Pak D? Ya enggak. Asline ya saya tak angen-angen. Nggih pun Pak D, utange bapak tanggungan kula. Tapi kula nyicil Pak D. Kula sing nyauri. Yo ya nak ya sak isomu nak, wis sak isomu gak apa-apa. Bapakne sing dipenjara ning alam kubur langsung bebas tanpa sidang. Alhamdulillah. Iki pentingnya duwe anak apik. Mulane anake kon ngaji, Bu. Arek saiki ku lho, ya Allah.
lulus SD, lulus MI, lho gak gelem ngaji bisa. Si SMP lho gak gelem ngaji. Ya Allah, prihatin. Mongkon ngaji nggih. Iku sing paling sampean arep-arep sing paling sampean jagakno iku kok. Temen ya. Sampeyan sik nang donya wis krasa meneh lek wis tuwa, pas lara ngono iku. Apa sing paling dijagakno wong tuwa? Apa sing paling diarep-arep wong tuwa? Didongakno anak. Nek wis ngono iku, anakmu sugih blegedu duwite sak pirang-pirang, wis gak patek kanggo, sampeyan gak butuh ngono. Anakmu pangkat jabatane dhukur, gak sampeyan butuhno iku. Sing sampeyan butuhno donga, apa maneh sakit menjelang kematian. Yang paling ngayemno atine wong tua iku didongakno anak, sing ngaji anak, sing nonton anak. Ditonton karo wak mudin iku ya gak kaya ditonton anake dhewe. Wak mudin yo kadang-kadang nontok-nontok kok nek berkate gedhe ya tenanan. Allah. Berkate gepeng ya Allah angele kon muni Allah ae gak gelem. Tapi lek anake dhewe lak mesti ikhlas. Nggih napa nggih? Lho, lek anake sampean iso ngono ku nek anake iso ngaji. Coba pas loro sing menjelang kapundhut iku anake ngepung do ngaji, ana sing dzikir ndonga, ana sing mijeti, terus ana sing nalken, ana sing nuntun. Ibune sing kate mati iku didekep. Mari ngono lesane ditempelno nang kupinge ibuke, dituntun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anake dhewe sing nuntun, adem ngono wong tuwa iku. Kok nek ambekane wis abot wis berat. Allah. Sing guyu mati dhisik. Kene iki temenan kowe dituntun kok iso guyu iki lho. Anake dhewe Allah lho. Sing nuntun ibuke anake dhewe adem rasane. Allah. Tek. Masya Allah. Saiki nek anakmu ra iso ngaji, jal masih pangkate dhuwur sugih mblegedu donyane sak pirang-pirang kae, iso takon ngono. Paling ya mau udah semua biaya rumah sakit aku yang nanggung. Rumangsane sing dibutuhno ngono kuwi. Seperti tadi. Yang nalkin, yang nuntun, yang bimbing kalimat tauhid anaknya sendiri. Setelah ibunya meninggal, yang memandikan jenazahnya anaknya sendiri. Yang membersihkan kotoran-kotoran tubuhnya yang tersisa anak-anaknya sendiri. Yang mengkafani jenazahnya anak-anaknya sendiri. Yang menjadi imam sholat jenazahnya anaknya sendiri. Anak-anaknya ikut di barisan awal sholat jenazah orang tuanya. Yang memikul menuju makbaroh pundak-pundak anaknya sendiri. Yang memasukkan ke liang kubur bersama lantunan-lantunan doa adalah anak-anaknya sendiri. Lego, Masya Allah. Dan anakmu gak iso ngaji? Isok kon ngono iku. Masih sugih blegedu. Wis gak kanggo, gak sampean butuhno. Nggih napa mboten? Makane temen aku pesen, aja sampai anake gak ngaji. Temen aku pesen. Iku sing sampean butuhno meneh, Bu. Wes. Nah, mari teko alam kubur terus sampean sok ki kate dipindah nang gone swarga. Kok gak patek pengen ngono ketoke. Bu. Lah iku meneh ana peraturan anyar maneh. Sampeyan dereng pireng peraturane? Ya rungokno, rungokno. Ya peraturane yo asline sampean ya wis ngerti. Wong sing apik-apik mlebu swarga. Wong sing elek-elek mlebu neraka. Ayo to sayang jawab, sing apik-apik didekek swarga, sing elek-elek didekek neraka. Iki peraturan dasar. Pokoke sing apik manggon swarga, sing elek manggon neraka. Mulane benjing ten mriku niku wonten kasus. Kasuse apa? Ana wong kafir. Kafire mergo bodoh.
Tapi akhlake apik, kelakuane lo apik, karo dulur-dulure apik, karo keluargane apik, karo tangga-tanggae apik. Lah wonge seneng bantu, seneng tolong, loman apik, cuma kafir. Iki yo ruwet. Kate dilebokno swarga kok kafir. Kate dilebokno neraka kok apik. Terus ya apa iki dicentelno nandi wong iki? Ngono iku Gusti Allah sering ambil kebijakan. Gusti Allah nimbali malaikat. Malaikat dalem. Aku seneng nang wong iku. Apian wonge. Akhlake apik, karo dulur apik, karo keluarga apik, karo sapa-sapa apik. Nah, wonge loman, seneng tolong. Sakingane wonge kafir. Buka atine, paringi hidayah, tak keane hidayah, leboni iman, maca kalimat tauhid la ilaha illallah, mati. Iki arane wong sing uripe urip kafir, matine mati Islam. Mergo wonge apik kelakuane. Terus ana wong Islam ya salat, Ramadan ya poso, pengajian ya teko, tapi wonge lho kelakuane welek, lambene iki wis lecek. Kelokno wong, ning tanggane sugih slametan berkate gepeng ya dilokno. Kelakuane lho welek karo sapa-sapa iki lho, resek, sreking, serakah ngono lho, gak gelem rukun. Tapi Islam, tapi elek. Iki nokono ya ruwet. Apa dilebokno neraka kok Islam? Apa dilebokno swarga kok elek? Lah iki terus dilesepno nondi wong iki? Ngono ku Gusti Allah sering ambil kebijakan ngene. Malaikat dalem, jabut imane wong kuwi. Aku gak seneng karo wong kuwi. Gak seneng. Omahe aja dadi wonge. Jabut imane, dicabut imane. Yo iki arane wong uripe urip Islam, matine mati kafir. Mulane Bapak Ibu kula ngemotaken kathah-kathahe niki. Akeh-akeh wong Islam sing matine gak nggawa iman, iku wong sing senengane nglarakno wong. Senengane gelakno wong. Kuwi merawasno kuwi matine gak nggawa iman. Dadi akeh-akeh wong Islam sing matine gak nggawa iman niku kakean gelakno wong. Wong ndilu ngono. Mareni ngono ku. Mareni. Ayo sing rukun, aja atik gething, aja atik mangkel, nggih? Ya Allah, gak nyaut tok. Terus mboten niki. Nek wong nakal kae, kula sampeyan yo gak oleh mangkel, gak oleh gething. Nah, wonge nakal kok masih ya wonge nakal, kula sampean gak oleh gething. Sampean atik gething nang wong nakal, sampean bakal katut dadi nakal. Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'mala. Wong kok wani alok eleke wong gething karo wong nakal, gak mati-mati rek gurung nakal dhisik. Lamun gurung nakal kok kedisikan mati, anak putune engko sing genteni nakal. Bu, sampean menengi ngrungokno ta gak? Ketoke kok kaya tenggengen ngono modele. Lho, aku kok tahu krungu iku kiai-kiai lek ngaji nerangno hadis man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi. Sapa wonge weruh ana kemungkaran, kenakalan, rubah dengan tangan, rubah dengan kekuatan. Lek iso, lek gak iso nganggo omongan, dinasihati, dituturi. Lek gak iso kon ingkar ning atine, gak setuju karo kemungkaran, gak seneng karo kemungkaran. Lha iki jarene kok dikongkon piye masih wonge nakal gak oleh gething. Nggih. Gak oleh gething iku nang wonge. Lek nang nakale, nang kemungkarane oleh. Cuma gethinge nang kemungkarane, gething nang nakale. Gak gething nang wonge. Wonge tetep wong. Ya wis suwe jare. Nek nang wonge gak oleh gething. Terus kon ya apa? Welas. Saken. Nek nang nakale oleh gething. Tapi nang wonge gak oleh gething.
Kalau sampean ki nek weruh wong nakal seakan welas ngono. Iki gak paham iki nek gak dikeki contoh gak paham. Soale wong Mojodadi iki terkenal ayu-ayu tapi wes saiki tak bedheki sampean jawab. Lek sampean semangat ya tak tambahi ngajine, lek gak semangat ya wis didongani ayo buyar. Makanya dijawab, sampean cek ngerti iki lho, sampean cek ngerti lek ana wong nakal iku sampean oleh geding nang kenakalane tapi gak oleh geding nang wonge. Contohnya ngene. Ayo, sampean lek karo dhuwit geding ta seneng? Padha. Nek karo dhuwit mesti seneng. Sampean lek karo telek seneng ta geding? Nah, ayo baleni sing semangatku sampean cek paham, tak baleni. Sampean lek karo dhuwit geding ta seneng? Seneng. Lek karo telek seneng ta geding? Geding. Saiki umpama sampean dikei dhuwit ambek bojo sampean Bu 1 juta, tapi dhuwite ana teleke. Ngono ku sampean gawak kabeh telek sak dhuwit-dhuwite, ta sampean gawak teleke tok. Ya dipelirit kok. Telek-telek dhuwit ya. Lho ngono lho, sampean geting karo telek, tapi kan gak tembus sak dhuwit-dhuwite. Nang dhuwite tetep seneng. Taman geting karo nakale, tapi gak oleh tembus sak wong-wonge. Nang wonge tetep seneng, welas. Cek gak paham. Bu samane geting karo tumo. Apa tumo kok kemeriek nang gone sirah. Celekit-celekit gatele ra karuan oleh. Tapi aja sampai getingmu nang tumo iku tembus geting sak ndas-ndase. Mbak timbangane ndas akeh tumoe, ketok ngono, Mbak. Ganti semangka ta apa kon. Oleh sampean geding nang kenakalane tapi gak oleh geding nang wonge. Paham nggih? Nah, ngono. Lah saiki supaya sampean dadi wong apik meneh nang akhirat, kan undang-undange wau ngerti to? Meneh ndok akhirat iku wong sing apik manggon swarga, wong sing elek manggon. Sampeyan pengen ndi? Nah wes, berarti no akhirat kudu dadi wong elek atau wong apik. Nek pengen no akhirat dadi wong apik, latihane nang donya iki. Mergo wong nang donya kok apik, sampai tekan akhirat apik. Wong nang donya kok elek, sampai tekan akhirat elek. Wateke menungso nang donya iki digawa terus tekan akhirat. Inna ahlal ma'ruf fid dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Wong nang donya kok apik, tekan akhirat apik. Wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Wong nang donya kok elek sampai tekan akhirat ya elek. Mulane wong ngamukan niku gak oleh mlebu swarga. Lha apa? Iki nek dilebokno swarga, engko nduk kono yo ngamuki kanca-kancane. Yang penduduk swarga yo kaget kok. Iki sapa sing nglebono arek iki mrene? La taghdab walakal jannah. Ojo ngamukan. Engko sampean mlebu swarga. Nek ngamukan gak iso mlebu swarga. Wong nang donya kok ngamukan, sampai tetok akhirat yo ngamukan. Mulane wong ngamukan iku gak oleh mlebu swarga. Lho kene yo ana wong wedok sing ngamukan ngono iku. Oh iku to, ya aku ngerti wonge kipas-kipas iku ketoke. Langsung diselehno kipase. Menungso iku kaya tanduran, donya iki sawah, akhirat iku omah. Mas, operator, mboten usah disambung karo speaker atas, Mas. Mboten usah disambung kali speaker atas. Pateni mawon. Nun sewu. Mboten speaker atas masjid mboten usah. Mboten usah. Speaker atas ya mboten usah. Sing katanya melu ngaji yo sik teko mrene. Golek kei speaker atas kenaan ngrungokno ngaji karo kelon. Boceke, mboten suarane mantul ngene gak enak, Mas. Suarane mantul ngene gak enak. Kaya wong ngomong ditirokno. Wes. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wes saiki latihane nduk donya iki, Bu. Kula sampean nek kepengin dadi wong apik meneh nduk akhirat, latihane nduk donya. Mergo menungso iki kaya tanduran, donya iki sawah.
akhirat iku omah. Ana tanduran, manggone nduk sawah, kayune lurus. Diketok del digawa mulih, tutuk omah ya tetep lurus. Ana wong mojo dadi lurus imane, lurus ibadahe, lurus akhlake. Diketok del innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Digawa tekan akhirat tetep lurus, tetep apik. Ya wong kuwi sing mlebu swarga. Saiki ana tanduran, manggono sawah, kayune bengkong. Diketok del seret go mulih tekan omah kayune tetep. Ana wong mojo dadi bengkong imane, bengkong ibadahe, bengkong akhlake, diketok del mati. Iki seret digono akhirat ya tetep bengkong, tetep elek. Ya iku sing calone mlebu neraka. Mulane wong sing kate mlebu swarga karo kate mlebu neraka nang donya iki wis ketara. Wis ana tandane. Ya apa tandane? Ya mau gampang. Ana wong nang donya kok apian. Iki alamat kate dadi penduduk swarga. Ana wong nduk donya kok elek kelakuane. Alamat kate dadi penduduk neraka. Tapi ku yo gawe titenan awake dhewe-dhewe, aja gembici tanggane. Engko nek digembici tanggane, truwitakno kancane, "Mbak, tak omongi, Mbak. Sak lingkunganku iki ketoke sing kate mlebu neraka ana 14 kok, Mbak." Tak hitung. Bu. Terus mboten? Ya wes, tak tambahi titik engkas. Mari ngene aku tak bagi-bagi sarung cap. Latihane nang donya iki, latihan apa? Latihan dadi wong apik. Mergo apik iku angel. Nek gak latihan gak iso. Wong iku nek wis latihan, suwe-suwe kulino. Nek wis kulino, terus iso ala bisa karena biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, apik niku angel. Lha ana wong kok iso apik, mergo kulino. Kok mendal ya suarane? Oh, bengong ya. Ah, wis ngene lho, Mas. Aja nemen-nemen bengunge, Mas. Apik iku angel. Lho ana wong kok nganti iso apik, mergo lho ya ora nyaut. Sing nirokno malah iko, sing bengung iko. Kulino. Ayo to sayang. Apik iku angel. Ana wong kok iso apik iku mergo kulino. Elek iku ya angel. Ana wong kok nganti elek ya mergo. Dadi gak ana mendadak elek iku gak ana. Wong elek dadak iku gak ana, mesti proses. Mendadak baik ya gak ana, tetep proses. Kene gak dikai contoh ya gak paham iki ya Allah. Ayu-ayu tapi kok aku takon. Rutin sholat tahajud angger bengi. Gampang napa angel? Angel wong sampean ra kulino. Mergo sampean ra kulino, tapi kanggone sing kulino para yai, bunyai-bunyai, wong-wong salih. Nyatane iso rutin angger bengi ya tahajud. Kok iso? Mergo kulino. Angger ngelilir ya langsung wudu persiapan tahajud. Ngono ku rakaate akeh ngono ku yo gak kesel. Allahu Akbar. Entul-entul jerit-jerit gulik-gulik entut-entut gobek-gobek. Cerekal tangi meneh ya Allahu Akbar. Entul-entul jerit-jerit gulik-gulik entut-entut gobek-gobek. Tangi yo cerekal meneh. Allahu Akbar. Entul-entul jerit-jerit gulik-gulik entut-entut gobek-gobek. Iso mergo kulino. Lah sampean kok angel, gak kulino. Masih nek bengi ngelilir sampai ping 5, ya gak tahajud. Lha apa? Peace of the tour and peace of the yes. Masih ngelilir ping 5, ya ngoyo turu maneh, Ya cewek barang tapi. Mergo gak kulino. Lah nek kulino setiap bangun malam pokoknya gak udzur lho Bu. Ya tahajud. Paham toh? Wong iku dzikir niku ya angel.
Lha ana wong kok iso rutin dzikir mergo kulino. Wong iku nek kulino dzikir disetrum karo afdhalul dzikri fa'lam annahu langsung nyaut kok la ilaha illallah la ilaha illallah kulino nek ra kulino ya teko nang gone majelise melok teko tapi ya mek ngowong tok ngono afdhalul dzikri wong liyane la ilaha illallah dene mana lah kayak kudung coklat kayak debang ini anek kulino zikir diuncali tasbih candak cek muter kok wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiati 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 wer supia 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 wer sunarti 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 wer wer samsia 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 kulino kok. Mulane aku yakin sing tekono kene iki wong sing kulino ngaji. Mas yo sampai dalu yo tetep dinteni. Wis kulino, lek gak kulino, wis boleh ket mau. Tuku balon tok terus boleh. Aku petukan mong simpangan. Lha wong nek gak kulino, gak kira betah. Wis mulih wong sing gak patek kulino. Lah sampean mergo kulino, mbok iki engko sampai 2 jam kas yo tetep kuat sampean. Aku sing remek ngono mergo sampeyan kulino aku yakin mergo mojo dadi wong pelemahan kene iki kulino ngaji masih dalu tetep dinteni lek gak kulino buyar dadi wong iso apik mergo kulino wong nek kulino sedekah eneng kardus ngono ki alhamdulillah cukono duit nang plung. Lah nek gak kulino pengajian kono ngemis barang. Ana wong ngemis ya alhamdulillah lung 1 juta. Nek gak kulino ya lho mrene maneh. Wis gak ngekeki ngelok-lokno. Wonten apa mboten? Wong ngerti aku omahe wonge madhep ngalor pokoke. Elek ki yo angel, Bu. Lho ana wong kok nganti elek, ya mergo kulino. Nek gak kulino ya gak iso. Aku takon wis, mesuh. Niku angel ta gampang? Berarti kulino ampean. Angel lho mesuh iku. Wong iku lek gak kulino misuh, dikongkon misuh, gak kira muni wong gak kulino. Dipeksa, diancam, awas kon gak misuh. Mungkin muni, tapi tajwide mesti salah. Dawa ndeke yo gak tepak, lagune yo gak enak ngono gak kulino. Sampai sing dipisui lho kudu guyu. Awakmu lho dipisui kok guyu sih. Nah ya apa lucu le misui lagune gak enak. Makhrote keliru, tajwide salah. Lah nek kulino, ya fasih. Semantep mandes jelep ngono. Kok contoh aku gak kulino yo gak iso kok. Aku lino kok gak iso kok mulane lek ana wong misuh nang cetha jelas fasih jelas mesti kulino adik wonge ngomong aku terpaksa ngene iki misuh sak lawase ya gak tahu aku misuh lagi iki alah gak percaya lagune enake ngono kok mesti kulino ya tajwide bener ya tartil ya fasih masyaallah Bu pisan kas jawab nyelatu bojo angel napa gampang kulino nek gak kulino ya gak iso dikongkon nyelatu tambah nangis kok iku bojomu celatuwen wong lanang gak kelem kerja mangan tok klimbrak-klimbruk celatuwen kono dikongkon nyelatu gak iso tambah nangis kok aku gak iso kok nyelatu masih kok gak iso kok ya apa nek nyelatu gak iso mergo gak kulino lah nek kulino ya luwancar gak usah dikongkon ya gak atik blundet ya mbok kok gak kentekan kamus sing lanang sik tas teko langsung nyangap wis lapo atik mulih barang gak nggo duwe gak atik mulih turu gerdu ngono lho ngene iki saya butuh mangan gak nggae blonjo njaluk mangan
Winginane lek wis tak kapan sampean ngekeki blonjo lho kapan wis enteket winginane. Saiki apa regane larang. Sampean gak percaya coba sampean sing blonjo, duwe sampean iki kanggo pirang dina. Ya iku wonge sing keplok-keplok iku lho. Anjene wong iku kari kulinane. Wong iku nek kulino zikir, ya gampang metu zikire. Lek gak kulino, ya gak iso. Wong nang kulino zikir, kaget sak kaget ya metu zikire. Wahing ngono ya. Alhamdulillah. Mergo kulino zikir. Nek gak kulino, gak iso. Ya gak metu zikire. Wahing malah ngene. Tahu. Bakso. Mergo isine ati departemen perbadokan. Uang iku nek kulino zikir ya enak-enak mlaku nang sikile kesandung jebret ya. Innalillahi ya Allah. Astagfirullah. Ya Allah. Masya Allah. Refleks otomatis. Nek gak kulino zikir ya gak iso mlaku nang kesandung jebret. Malah sing metu kebun binatang. Hewan sikil papat lho metu kabeh. Oh, wong nek kulino zikir ya gampang metu zikir. Mangan ngono ya, nyekeli sendok nang logor. Klunting, ya Allah. Sendoke kok lunyu tibake. Diumbah meneh masyaallah, ya ngono. Duwe pemean lho Bu, wis kari ngentase, wis kari garinge, lali gak tintas. Udan dadak. Ya Allah, lah kok lali gak tak antasi ki mang, ayo tengi iki engko. Sesuk diumbah meneh ya Allah. Mergo kulino, putune teko ungklu. Ya Allah, putune wis gedhe, ayune masyaallah. Kaget sak kaget yo metu Allah. Iki meneh wayah mati, roh dijabut niku kaget. Seret Allah. Mergo kulinane Allah. Akhir wayah kaget roh dijabut sing metu ya Allah. Lah nek ngono temen, ya apa janjine Gusti Allah? Ana jali suman dzakaroni. Aku selalu ndampingi wong sing zikir nang aku. Didampingi Allah, disambut dhewe ambek Gusti Allah. Disambut Gusti Allah dhewe. Adik sambutannya Allah sangat indah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, he wong apik kawulaku sing apik, wong Bojonegoro. Ya wis wong mojo dadi wong pleman. Apa ya mojo dadi pleman. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Masuklah kamu ke dalam jamaah hamba-hambaku dan masuklah kamu ke dalam syurgaku. Disambut Gusti Allah terus dilebokno suwarga. Alhamdulillah. Dilebokno Pak, gak mlebu dhewe. Enak ndi to Pak? Dilebokno ambek mlebu dhewe enak ndi? Mu enak dilebokno. Pikirane iki lho. Dilebokno swarga iki lho. Soale ngene, dilebokno ki terhormat. Lek mlebu dhewe gak patek terhormat. Pikiranmu aja atik ngeres. Kaya ngene iki, ana acara ngene iki, wong teko kok dilebokno, mesti wong terhormat. Ngono, dikawal. Dilebokno kok. Terus gelek nonggon sing enak. Ana suguhane. Lah nek mlebu dhewe, yo kluyur terus ndongsong ngono iku. Yo gak patek terhormat yo mlebu dhewe. Yo enak dilebokno timbang mlebu dhewe. Dilebokno iku gorong mlebu wis dibukakno.
Lelek mlebu dhewe, yo gak dibukakno maksa-maksa. Yo bos wong-wonge. Aku lak nerangno mlebu swarga. Enak dilebokno. Dilebokno iku sing dileboni seneng. Lah nek mlebu dhewe sing dileboni gorong karuan seneng. Astagfirullahaladzim. Wonge sing dilebokno swarga ya seneng, swarga sing dileboni ya seneng. Seneng nang ketemu seneng. Oh. Embuh. Embuh. Pikirane yo. Wes tak terusno timbangane pikiranmu ngono iku. Terhormat lho, dilebokno iki. Terhormat, mulya. Lah nek mlebu dhewe kluyur. Tole nduk jero kaya wong gak kopen. Sepurane aja atik mangkel, wong mojo dadi iki ya. Beke meneh sida nang swarga paling ya mlebu dhewe. Gak dilebokno mlebu dhewe. Ngono ku ya jenenge apa? The Rai Gedek. Sapa ngomong sing penting mlebu mau? Lho sing penting mlebu tambah ya apa rasane kok sing penting mlebu. Yo gak kaya dilebokno. Sembuh. Terhormat. Lah nek wong gak kulino dikir gak iso kon ngono gak iso. Mangan yo. Sendoke logor klunting. Yo gak metu dikire kok. Sendok apa ngene iki kok sendok cek lunyune, banteng sendoke. Duwe jemuran yo pemean. Wis kate garing lali gak tintasi nang moro-moro udan. Udan kok dadak gak kondok-kondok. Putune teko ngono ku ya. Putuku. Iki meneh wayah mati kaget iki kaya Lah nek ngono temen sing teko sapa nek gak mak lampir. Mau dianggap jamaah ambek mak lampir. Mulane ayo, kula sampean ki lek pengen dadi wong apik, kulinakno apik. Wong lek uripe kuline apik, matine mati apik. Lek uripe kuline elek, matine ya mati. Nek uripe apik sampai tutuk akhirat ya apik, manggone swarga. Nek uripe kuline elek sampai tutuk akhirat ya elek, manggone neraka. Rumuse wis mengono tok wong uripe. Wis nek guyu gak mari-mari ku. Ya sampun. Niku sing guyu niku tak paringi sarung purun mboten. Kuwi sing guyu iku nggih ibuke tak paringi sarung. Ayo. Mboten ibuke iku lho sing klambi biru niku lho. Niku. Ayo. Nggih. Ayo. Ngajine tenanan soale. Ayo Bu. Ya, berdiri nggih. Ayo, ten mriku mawon mboten napa-napa, diparingi mike paring nang mriku. Nggih. Ayo. Monggo. Ayo, salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Mbak Al, Alvina. Mbak Al. Temen yang guyu kok sampai kaya ngono sih Mbak Al. Sampean banyak lae sok peteng kula saiki. Kok iso iki lho. Apa wetenge lara ta? Aduh, kakung. Nisore teles tegak iku. Daleme pundi Mbak Al? Batas sida kampir. Sida kampir. Moh aku gak kampir aku. Rombongan mriki napa piyambakan? Ram motor. Piro? Kalih motor. Mikir ra dicelak, kalih montor. Nggih. Montor apa iku?
tepak. Motor tepak. Bayar napa mboten? Nggih. Bayar pinten sampean? 10.000. Ya tak tempuhi engko aja kuwatir 10.000. Tak tempuhi. Iku sak tepak iku isine wong pira? Gangsal 11. Gangsal 11. Nggih. Ya Allah. Karena apa? Oh 16 ya Pak. Masa supire diitung. Salah sekali. Mojo kampir teko kene adoh ta? Lah mboten sih. Tebih. Oh tebih ta? Nggih. Sampeyan kok krungu lek ndok kene ana pengajian? Oh penaten 1 bulan pun krungu. Oh, penenten 1 bulan pun krungu. Nggih. Berarti wis ngancam ket suwe. Nggih. Pokoke meneh aku manggon ngarep ngono. Nggih. Lha apa pengen manggon ngarep? Kepingin sampean celuk. Oh alah kepengin tak celuk. Berarti iki lak suweneng ngono tak celuk wisan. Nggih. Bojone sampean nderek mriki mboten? Mboten. Lapo ndok omah. Film. Tapi sampean pamit badhe mriki wau. Nggih. Ya apa lek pamit mau? Tak tinggal Pak ngrungokno nang nggone Pak Nur Ainur Zaid. Tak tinggal, Pak. Ya apa ya apa? Kula tinggal ngrungokno pengajian. Oh ngono. Nggih. Terus ya apa? Bojone sampean nek jawab. Sampeyan budal wis tak tutupi lawange tak nggoki arek-arek. Oh, ya wis sampean budal tak tutupe lawange tak tunggokane ngono. Nggih. Aduh awakku sok. Alhamdulillah. Disangoni tak gak mau karo bapake? Mboten. Ya wis engko tak sangoni. Nggih. 10.000. Putrane pinten putrane? Gangsal. Ngono kok akeh ya anake. Iku tiap anu. Jarake pirang tahun niku anak 5 niku? Alah nggih setahun. Setahun. Tahun. Kesundulan terus berarti. Nggih. Masya Allah. Lah gak kok berprei sampeyan tan. Mboten. Cek teles njaluk maneh, cek teles. Ya Allah, subhanallah. Nggih. Seneng aku Masya Allah. Tapi bojone sampean sabar kok wong insyaallah ya. Nggih. Nggih, seneng. Sampean nek umpamane iki lek bojo tepak gak de dhuwit terus blonjo telat ngono ya apa sampean? Walah nggih ngamuk. Ya gak oleh kok ngamuk. Lah napa? Kurang. Ya sabar kok. Ya gak oleh ngamuk. Ya wis tak kei sarung tapi anu sik nyanyi sik. Loh. Nyanyi napa niki? Tak karepe sampean wis. Apa iki? Ayo. Apa Garuda Pancasila? Alah, wis mboten nyanyian Bang, kon ngejer iki lho sampean teluk lho ngejer awakku. Ya solawatan sik ta lah, solawatan sik tan gending-gending Jawa ta apa ngono lho. Ayo. Wis iku lho enak nyanyi iku lho Garuda Pancasila iku lho enak. Iso ta? Makane lek gak iso ta gak? Nggih saged. Ayo coba wis iku wae. Ayo. Garuda Pancasila. Ah, Akulah pandukumu. sik aku lah piye? Pandukumu. Bandu. Pendukungmu. Liyane meneng nggih, liyane meneng. Pendukungmu. Terus. Patriot proklamasi. Ah. Patriot berproklamasi. Oh patriot meneh. Ayo patriot proklamasi terus. Setiba lali. Oh iya, lali. Patriot proklamasi terus. Setiap kan untukmu. Liyane meneng. Pancasila dasar negara. Heeh. Rakyat adil makmur santosa. Heeh. Pribang di bangsaku. Ayo maju. Ya wes. Ayo maju. Ayo maju. Tepuk tangan ya, tepuk tangan. Nggih, ngapunten aku gak wong wis sepuh kok dikon nyanyi, mboten. Iki menanamkan cinta tanah air, cinta negara. Eling,
awak dhewe iki duwe dasar negara Pancasila. Leh, kowe kok malah semayan ambek banser iki piye? Dereng tak paringi hadiah kok. Nyuwun sarung mboten? Nggih, Sarungnya cap napa? mangga. Nah, ngono iki paringi sarung. Kok malah janjian ambek banser. Ngono paringi sarung niku nggih. Ayo. Nah, niku mangke paringno bojone. Kata-kata sik. Ayo kata-kata sik. Sarung mangga, ayo. Sarung mangga, Terus laris manis. mana sekali lagi sarung mangga. Sarung mangga, laris manis. Pinten wau 10.000 nggih. Oh, kurang. Kene. Wong pira to iku bolone wong pira? Wong 10. Lha lha apa kok 2 mobil dikek kabeh? Ya sing sak boloe sampean. Iki ya iki sing 16 nggo bayar tepak. Sak boloe sampean iki 16 iki jumlahe. 10.000-an. Sampean tak kei. 200. Iki gawe sampean. Nyoh kena. Wis bati kok. Wis. Monggo niki wonten jamaah sing badhe minggah. Sama-sama. Monggo Bapak. Nggih. Doa kangge Masya Allah. Oh nggih. Oh ditulis niki nggih, kula dongani. Loh, Masya Allah. Asmane sinten jenengan? Pak Suraji, Masya Allah. Matur suwun nggih, Bapak. Niki le, pripun? Sik mike gore mike. Gore mike. Mike gore. Monggo niki Bapak. Asmane sinten panjenengan? Suraji Pak Suraji, daleme Jogoloyo. Jogoloyo. Nggih. Niki napa niki? Kirim doa kangge bapak, emak, bapak mertua, ibu mertua. Oh, sing diseratan mriki niki. Nggih, niku nama. Masya Allah, kowe ngerti dhewe. Delok. Loh. Iki janjine Gusti Allah. Nggih. Aku maringi kae sapa mong Bu sapa mong? Bu Al. Nggih. Aku maringi Bu Al langsung dijoli karo pangeran iki. Ra ngandel ngono ku sampean. Lho, ngene iki tenanan. Masya Allah, nggih kula tampi Pak nggih. Matur sembah nuwun. Pripun? Selawatan Oh jenengan badhe selawatan. dandutan sakit selawatan. Wah. Ayo, nggih. Asmane sinten mau panggilane? Suraji, Pak Suraji, Pak Suraji. Daleme pundi? Jogoloyo. Jogoloyo. Rombongan apa kalih sinten mriki Kula jenengan? kiambekan. Piyambekan. Kula bojo kula kanjeng tumut kula mboten wonten mripat kula mboten awas. Oh, sakjane garwane badhe tumut tapi mboten wani soalnya mboten awas. Lah mak sareng-sareng mangke kan Nggih. enten tanggine enten sing mriki to. Enten rombongan saelep wau. Oh, lha nggih mangke sareng-sareng kalih niku jenengan ngetutno. Putune pinten putune? 3 Namine sinten mawon putu telu niku? putu. Lah nggih sinten namine? Miftahul Huda, Miftahul Huda, Fajar, Fajar. Lina. Kok iso putune dhewe lali Nggih. jenenge. Sinten? Miftahul Huda, Fajar, Lina. Lina. Ngapunten kula tanglet ngeten niki kersane lek panjenengan donga niku kalih disebut namine putune dikhususi ngoten. Nggih. Jenengan biyen nate nyanyi dangdut.
Nggih, mboten nate, Terus? tibaan. Oh tibaan. Nggih. Terusnya saged lagu dangdut. Saged didalela saged. Ayo. Nggih. Cobi jenengan badhe nyanyi nopo saniki jajal. Lawatan apa la idalela? Nyanyi Dalaila, ayo liyane meneng iki. Dalaila. Ayo. Liyane meneng, awas kapan ngomong. Gak asik nek sampean ngomongku gak asik, meneng. Sampun. Ayo. Anak Adam nggih. Hah? Anak Adam lagu. Nah, ya anak iblis mosok nggih Nggih. anak Adam kok. Nggih Bapak, maksudnya enten lagu anak Adam. Nggih. Pripun cobi. Marilah kita umat manusia semua anak Adam dan Hawa menjalani perintah yang kuasa serta menghindari larangannya. Masya Allah. Semua yang di dunia ini kelak akan terbenang kembali sebelum datang ajalnya diri. Taatlah pada perintah ilahi untuk satu bekal di akhir nanti. Tuhan pengasih bagi penyayang, tak pilih kasih, tak pandang sayang. Masya Allah. Setiap jejak langkah perbuatan pasti akan mendapat balasan. Ya Allah. No. Nek lagune wong biyen iku, lagune iku penuh makna. Koyo ngene iki kan lagu pitutur asline. Nggih. Ngelingno kematian ben parek karo pangeran. Wong saiki lagu ora ngono. Buka titik. Apa ngono kuwi? Nek kaya lagu-lagu ngene iki kan memang lagunya lagu nasihat, kaya siksa kubur bareng ngono kuwi. Lagu-lagu nasihat. Lagu biyen lagune Ida Laila. Yo, jenengan patah hafal nggih? Ida Laila terus sinten melih sing saged? Tombok Ati lagune Padang Bulan. Maksudnya Tombok Ati lagune Padang Bulan niku Artine pripun? Tombok Ati lagune Padang Bulan. Lagu Padang Bulan. Kados pripun? Pripun? Sallallahu Nabi Muhammad. Laleh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama bi ilmillahi salatan taimatan bitawami mulkilahi salatan taimatan bitawami mulkilahi. Masya Allah. Tombok ati iku limo sawarnane maca Quran angen-angen samaknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu engkang soleh kumpulono kaping papat wetenge kudu kang luwe kaping lima dikir wangi ingkang suwe salah sijine sapa bisa ngelakoni insya Allah
Gusti Allah ngijabai insya Allah Gusti Allah ngijabai. Masya Allah. Mana Luar biasa Bapak. Jenengan biasa adzan kali pujian nggih? adzan pujian Nah, ten masjid apa ten musola? sholat ngajeng Biasanya subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. subuh maghrib Subuh, maghrib. zuhur niku kula tasik payah macul Oh, nek zuhur payah. nggih Subuh, maghrib, biasa adzan pujian nggih. Biasanya nek pujian ngangge niki barang niku. kan enten la ilaha illallah al malikul hakul Oh, mubin nggih. lagi dalaila napa di Kok idalailan neh? lagune Masya Allah, Nggih. pun cekap Bapak, cekap Insya Allah mangke kepanggih melih aku. nggih Masya Allah luar biasa. Niki Bapak niki biasa adzan sak pujiane. Subhanallah Allahil azim. nggih ngapunten mboten gadah untu ya kula Kula mboten tanglet untu lho jenengan dhewe sing cerita. nggih Nggih, sedaya mangke nggih kados jenengan, sedaya padha mawon. nggih Ya Allah, pun Nggih. matur suwun. Nggih. Kula paringi kenang-kenangan sarung. Niki sarunge sik to kata-kata kok. Nah, niki sarung mangga tradisi. Saya niki damel enak empuk, enak. Ayo kata-kata sarung mangga, monggo Pak. sarung mangga sarungnya Aba Anja Heeh. sarung dipakai sholat rasanya enak Sarung mangga, sarungnya Aba Anja, sarungnya dipakai sholat, rasanya enak, mangganya di pohon. Berarti di dalam sarung sudah tidak ada mangganya. Matur suwun Bapak nggih.